Halo bolo, ki mau aku antri apa? Antri tuku ayam utuh. Ki produknya ayam geprek Arafah. Sing wingi kae ayam geprek Mbak Tika aku ora maring. Lah iki mumpung prai maring ora usah masak ya ora tau masak jatrai. Tuku ayam utuh serba 35.000, kalau bebek 45.000. Penampakan ayam utuh 35.000 wis mateng koyok ngene cah. Oh, ayam rempah iki. Ndak ono sambele. Neng aku ora nambah sambel, meh nyambel dhewe sing pedes ke omonganku. Terus karo tuku ayam bakar, ayam bakar podo 35.000. Iki ono sambele. Ayam gorenge ya 35.000 serba 35.000. Langsung mangan garik mangan ora perlu repot masak goreng bakar rempah garik mangan iki wong kesep yo ngene iki kok swambelke dhewe sing pedes kayak lalapan cocok masuk ora ning ora masuk di 10.000 di istri yang tepat aku kerja dhewe tuku dhewe mangan dhewe dinikmati dhewe ngono bala